Dan ketika seorang wanita menjadi janda dan tidak menikah lagi, besok akan mengangkat suaminya masuk surga bersama-sama di surga. Iku ngoten. Makanya dadi rondo ojo nikah meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fadilatul kurma wa masyaikhana al-a'izza, wonten ngarsanipun para alim, para ustaz, wabil khusus dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, wonten ibu nggih kathah alhamdulillah. Hadirin hadirat jamaah salat maghrib rahimakumullah wa radiya ankum wa barakalakum. Mugi-mugi kita sedaya wonten ing dalem menika tansah pinayungan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala, tansah dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala, dipun tebihaken saking musibah, dipun tebihaken saking pancabaya, ditajauhaken saking penyakit, diselametake saking pancabaya, kanthi dipun berkahi umur kita sedaya, berkah rezeki kita sedaya, berkah amal ibadah kita sedaya, amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, monggo wonten ing wekdal punika kita tansah ngrasaken puji syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ranten dening Allah Subhanahu wa taala tesih maringi dumateng kita sedaya kaanugrahan, kenikmatan. Langkung-langkung Allah tesih maringi kegiatan dumateng kita sedaya, kita tasih saged nglampahi amal ibadah inggih menika salat maghrib kanthi berjamaah, kalajengaken kalih ndukeni majelis taklim wonten ing dalu punika. Niku minangka angsal nikmat, angsal anugerah saking Allah Subhanahu wa taala. Keranten tiyang ndukeni majelis taklim niku minangka amal ibadah ingkang dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Tafakkur fil ilmi sa'atan afdalu min alfi raka'atin. Jenengan belajar ilmu sajam iku ngungkuli 1000 rakaat salat sunah. Berarti jenengan tolakul ilmi mengakan pengaosan hanya 1 menit iku ngungkuli salat sunah 100 rakaat. Utawa ngungkuli 100 rakaat niku ngoten Pak Bu, utawa 600 rakaat niku ngoten. Jenengan sinau 30 menit iku ngungkuli jenengan salat sunah 600 rakaat. Nate Pak Bu jenengan salat 600 rakaat. Dan nate salat sunah 1000 rakaat, tidak mungkin panjenengan. Nak kula pun nate salat sunat niku 20 rakaat nate pas poso. Pas poso nate lho tarawih pun kalih dosa. Salat napa niku witir pinten kalih pinten 11. Salat fardu dereng tahajud dereng matubae tambah niku total nate swidak. Niku ngoten panggih. Niku kalah jenengan salat 600 rakaat kalah kalih jenengan thalabul ilmi namung 30 jam. Bila sangka menika kita tetap bersyukur alhamdulillah kita tesih diparing bagas secara sehat waras, sehat awakipun, sehat rohanipun, sehingga saged nduweni majelis taklim, majelis ingkang angsal karunia ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi belajar kita wonten ing dalu punika saged ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah, sehingga anda dasakan binjang kita pecahkan di husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, nglajengaken pengaosan ingkang sampun kalampah
minggu kapengker Jumat kapengker sampun dalam jelasaken perkawis ingkang majibaken adus. Kula wangsul sekedhik ingkang pertama inggih menika kumpul bojo atau kumpule wong lanang karo wong wadon. Ketemune persunatan loro iku langsung dianjurkan untuk langsung mandi. Berarti menawi panjenengan sedaya mangken kumpul garwane niku ampun ngenti-ngenti langsung dan adus jinabat, ampun ngenti-ngenti. Ngoten. Lah niku bedakaken dumateng tiyang ingkang ahli zina, Pak. Tiyang nak ahli zina niku mboten disunahake langsung adus. Kanten napa mantun adus medamel niku ngoten. Kanten nak kalih bojone niku kan kondisi suci, mboten gadah dosa malah pahala. Semakin banyak berkumpul, semakin banyak pahala yang diterima. Makanya langsung mandi. Mantun niku kan kotor, langsung mandi. Ngoten, ini sampun dalam jelasaken mengapa alasannya tiang ingkang junub kumpul bojone langsung kon adus niku sampun Pak Mudin nggih. Sampun nggih, sampun. Ngoten. Lah iku beda dumateng tiyang sing ahli zina. Sinasa napa nggih? Langsung zina. Ping pindho ping 3 ping sekawan dalam satu malam iku tidak dianjurkan langsung mandi. Karena apa? Kondisi awak itu kotor. Karena zina itu kotor, kalau kumpul bojo itu suci. Maka kalau zina itu berdosa, kalau kumpul istri suami itu adalah pahala. Itu ngoten, Pak. Sumuk kula kok. Kipas nggih. Alhamdulillah nggih. Iku ngoten. Dibedakan ngaten. Dan itu keistimewaane tiang enggadai suami atau enggadai istri, keistimewaane ngaten. Semakin banyak berkumpul, semakin banyak pahala yang diterima antara suami dan istri. Itu ngaten. Salajengipun ingkang nomor kalih inggih menika khurujul mani, medale mani, medale sperma. Entah itu tiang jalur nopo istri menawi khurujul mani sperma niku langsung kon adus. Karena statusnya tetap dalam kondisi junub. Berarti sinasa medale niku tanpa kalih kumpul bojone. Niku tetap adus, Pak. Contohnya kalih ngipi. Ngipi membayangkan sesuatu, bangun tidur ada sesuatu sing kaya limi. Niku ngoten. Tapi saniki enten pengembangan masalah seumpama wonten tiyang ngipi niku keluar mani. Ngipi Pak nggih. Ngipi keluar mani sperma akan tetapi ketika bangun basah, mboten basah kering iku mandi boten. Ngipi keluar mani, ngipi Pak. Di dalam mimpi itu keluar mani sperma. Tapi kenyataane ten napa niku pas bangun nggih matur suwun. Pas bangun niku kering, mandi boten. Mandi boten Pak Mudin. Mandi boten. Niki boten, niki mandi. Saya medal acara Pak Mudin medal Ustaz ngaten nggih. Lah. Ngaten Bu, Pak. Sing hukumi iku medale dalam real kondisi kenyataan. Kalau mimpinya, kalau keluarnya di dalam mimpi boten mandi. Contoh ngeten, tiang mimpi berzina dosa boten. Boten wong mimpi dihak boten, dirajam boten wong mimpi. Sing dihukumi iku kondisi real di lapangan. Ngoten. Berarti kenyataane basah apa ora? Oh, ora berarti mboten mandi. Oh, basah berarti mandi. Niku ngoten. Sami contohnya ibu ngipi datang bulan. Malah tangi lho kok kering, mboten napa? Mboten haid berarti niku tetap menjalankan ibadah seperti biasanya.
Sing dinilai hukum iku kenyataan, boten dalam mimpi. Mimpi kan angan-angan kita. Mimpi bisa kemana-mana, mimpi bisa masuk surga pun bisa, mimpi bertengkar pun bisa. Nah tadi kan boten, lah niki boten. Karena mimpi itu adalah buahnya orang tidur. Boten panggih sinaosa mimpi injal keluar sperma, tapi kenyataan boten niku boten mandi. Sinaosa turu mboten mimpi ngoten nggih, tapi kok basah. Mandi mboten? Mandi. Iku ngoten. Contohnya maca koran, maca buku, kok injal, ya medal, ya mandi. Iku ngoten sing dihukumi kenyataane. Saged Ustaz, saged. Dan keterangan buku-buku mbatek maos kitab maca buku napa mawon koran iku saged. Niku ngoten. Dan niku nomor kalih khurujul mani medale mani. Niku wajib mandi akan tetapi mboten wajib wudu. Nggih, wajib mandi tapi mboten wajib wudu. Niku ngoten. Mboten seperti wudu ni sunah niku ngoten. Ingkang nomor 3, wasalisuha wajengaken qala muallifu rahimakumullahu taala nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wasalisuha utawi ingkang nomor 3 al haidu itu haid. Iki bapak gak melok-melok. Iki sing nomor 3 sekawan nggih gangsal nggih iku stigo sekawan gangsal iku khusus kanggo ibu-ibu. Berarti setunggal kalih wau kangge bapak ibu nggih ngoten. Lho wau kok 6 Ustaz? Kan sitatun. Kok sak nggih sitatun sing nomor 1 diton tiyang kalih. Berarti bapak ibu ngoten. Lah gak mungkin ngoten. Makanya tiyang ingkang kembang nggih jaluk istri niku wajib mandi. Dan iki khusus kangge tiang istri. Wal haidu lan haid. Binjing onten pembahasan haid. Iki penting. Karanten tiang nganggep haid salah, iku menjadikan ibadahnya juga salah juga. Mangke dalam jelasaken berdasarkan kitab niki tata carane haid, mandine haid ngoten nggih, cara hitungan haid niku mangke wonten. Bapak-bapak, ibu-ibu wajib ngerti. Nah ibu udah ngerti takok bapake kok gak iso sisan, ya berbahaya ayahat. Nah bapak ibu wonten saged kedah bapake kedah saged. Iki penting masalah ibadah. Makanya ten kitab-kitab kuatah jelasaken sedetail mungkin masalah haid. Wonten haid istihadah kali haid niku benten niku. Lah sinten mriki sing diwajibaken adus niku adalah haid, aduse mantun haid. Berarti tesehat mboten angsal siram Bu. Jenengan haid mboten angsal siram. Boten angsal siram. Nggih boten angsal. Jenengan siram mboten Bu. Siram. Sing dimaksud siram wajib. Tapi nak siram sunat nggih kedah. Ngoten maksud. Sing penting bedane siram wajib kali siram sunah iku niate Bu. Sing penting niate ingsun adus niku adus sunah naminipun. Nah adus wajib nawaitu ghusraful hadas adari jinabatan lil haidi fardhan lillahi ta'ala. Niku niate ngoten atas adus jinabat krana berhaid lillahi fardhan lillahi ta'ala. Niku niate. Iku jenenge adus wajib mantun haid. Niku ngoten. Makanya bahasa memang rodok saru Bu. Rodok saru titik, tapi hukum kedah dalam jelasaken nggih. Tapi mangke niki enten pembahasan piyambak ingkang panjang lebar niki mangke insyaallah enten. Niki enten pembahasane bil haidi ngoten. Lah niku mangke wonten panjang lebar. Kula sumanggaaken panjenengan tanglet.
Mana mboten saged nggih PR kangge kula wonten mawon wonten nggih haid wonten kanten ngeten Bu bahayane tiyang ngitung hete salah otomatis ibadahnya salah. Nak salah orang itu ganjaran tapi dosa niku ngoten. Maka dan istri kan memang alati terkoso wonten haid wonten nifas wonten istihadah wonten wiladah. Kan wonten niki haidu siji haid wan nifas lan getih nifas. Getih haid niku getih ingkang keluar dalam kondisi sehat apa? Napa niku dari rahim ibu iku namine haid. Karena haid niku penting. Haid iku menandakan alamat tanda kesubuhan seorang wanita itu haid. Karena darah-darah kotor yang di dalam rahim itu dikeluarkan. Karena kalau nggak keluar itu akan menjadikan kandungan bisa bisa kering dan tidak bisa mempunyai anak. Hikmah. Jadi siapapun ingkang gadhahi rahim itu dipastikan haid. Haid niku mboten tiyang mawon Pak, hewan nggih haid. Manungsa mboten manungsa mawon, hewan nggih haid. Wadah hewan-hewan haid. Tapi kita mboten usah bahas. Nonton adus ora Ustaz ngomong hewan kan adus adus piye ngoten niku ngoten iki kangge hukum kanggo menungso menawi haid mantan haid iku mandi niku lha nifas niku napa nifas darah ingkang keluar akibal wiladah mantun nglahiraken mangke dipun bahas sithik-sithik haid iku pinten kata-kata haid iku pinten kebiasaane haid niku pinten akal duri sitik-sitike di antara dua haid niku pinten sitik-sitike nifas niku pinten kata-kata nifas iku pinten standar atau kebiasaan haid nifas niku pinten iku enten jelasane mangke kula mboten disiki kitab niki mangke enten insyaallah iki ngoten lah bedaken niki haid atau nifas atau istilah niku enten bahasane mangke. Yang penting niki dijelasaken tiang mantun haid, tiang mantun nifas wajib mandi. Dengki adam al khariju atiba farahirahil marati min hamli. Sak mantune ngelahirno. Entah itu ngelahirno berupa alakotan. Alakotan ku nggih daging ingkang kempel, bayine keluron niki nggih bahasa Malang napa nggih? Bayi sing medal tapi medal sing dalu wancine terus meninggal niku napa nami daging napa bahasa mriki bahasa Malang apa keluron bahasa Jawa itu keluron lahir berupa daging niku lah niku mantun niku nggih darah nifas ana sithik-sithike nifas iku sak kecerotan niku ngoten enten memang keistimewaan wanita mulia tanpa nifas itu Sayyidatina Fatimah iku mboten nifas Pak lahir bersisih itu tanpa nifas Sayyidatina Fatimah keistimewaan tiada yang lain Sayyidatina Fatimah putrine baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tanpa nifas keistimewaan menawi wong lok cari pandan wangi Indonesia ya hatta iki nifas danten kadang akeh-akeh yang sampai swidak dina ngoten nggih niku ngoten nifas lajeng wal wiladatu lan melahirkan berarti jenengan melahirkan ingkang ibu-ibu berarti mantun melahirkan niku mandi meskipun boten keluar napa darah wiladah itu melahirkan dan niku perkawis ingkang mewajibkan wudu mewajibkan apa mewajibkan mandi lajeng wasa bisuhal tekel nomor 6 itu al mautu iku mati berarti ingkang nomor 6 niku pecah niku wajib mandi ngoten
Lah sing wajib dimandikan iku sinten? Kangge wong Islam. Kangge wong Islam sing boten mati syahid. Menawi boten mati syahid, syahid menapa? Mati ingkang perang memperjuangkan agama Allah, jihad fisabilillah iku namine mati syahid. Jihad fisabilillah iku mati syahid, tidak jihad fi jalan tamrin boten. Saya kan kadang mau jihad fi jalan tamrin, di jalan HI Bundaran Jakarta jihad. Enggak ono jihad fi jalan tamrin, enggak ada. Kalau jihad fisabilillah mati syahid, lalu itu boten usah dimandikan. Tapi kalau jihad fi jalan tamrin mati syahid, boten syahid kan. Ngoten. Nah niku nggih istilah. Lah niku sing wajib dimandikan. Fa ammal kafiru fala yajibu, menawi tiang kafir boten wajib. Semua dimandikan tapi boleh digebar-gebir ya, boten napa-napa nggih. Boten napa-napa dimandikan tapi boten wajib. Sumpami wonten tiang kafir mati pripun ya di apa nggih? Ya dimandikan sak-sake tapi haram disolati. Haram, cuma mandi aja. Haram disolati dan sebagainya, enggak boleh. Tidak boleh dipulosor sesuai ajaran Islam, itu tidak boleh kalau non muslim. Tapi semua dadu sih, tapi gak usah ini geber-gebur tok ngono lho Pak. Kan angsal masuk gebur ayam kalau apa angsal gebur manusia boten angsal nonton. Sing penting aja niati ngedusi kados niate ngedusi tiang mayit Islam Pak Mudin. Supaya Pak Mudin tiang non muslim Pak Mudin nggih. Pak Mudin tolong dimandikan, digebir ngomong Pak Mudin. Boten usah diniati ya Mudin. Nonton. Nak tiang Islam kan juga niati ya Pak ngedusi fardhon kan ngoten nggih. Lah menawi tiang non muslim bisa digebir. Sehat-sehat niat. Kesuwan ngoten. Niku ngoten. Lah wis nek jegur kali saken. Jegurno kali. Lah niku ngoten. Nih. Nonton. Peranten yang non muslim kan napa nggih? Yang non muslim kan selama hidupnya kan tidak pernah sholat, tidak pernah jinabah dan sebagainya. Kan orang muslim tidak mengenal jinabah, Pak, tidak mengenal. Pokoknya suas mbuh pikir kayak apa kayak hewan ngoten niku, mboten nate mandi, jinabah mboten nate. Nah, berhubung kita wong muslim terhormat di sisi Allah Subhanahu wa taala dan wong muslim ikut dijatah surga dening Allah Subhanahu wa taala nya segala sesemenang. Jangan mboten sasedhe mesti dijatah surga oleh Allah. Jeneng gadah kapingan teng swarga, Pak. Dene cepet ora tergantung panjenengan. Nah, jeneng kathah ngamale, kathah ibadahe, kathah taate cepet dugi mriku omahe luwih apik. Makanya kebahagiaan menungso bisa ana ing swarga iku tergantung amal ibadah ana ing donya. Ngoten Pak. Nek tiyang teng donya ngamale kathah, ibadahe kathah. Mangke ten mrika biyane ya apik, kancane nggih kathah. Kanca ngeten iki Pak, yang nate kepanggih ten tempat ingkang sae, inggih saged kepanggih wonten swarga. Jadi ngoten, iku jelas nih baru sesama sing penting dugine majelis taklim, majelis sing sae, jenengan tetep dados tiyang sae. Ibadah ngeten, Pak. Ibadah ngeten. Nak wedhus iku manggon ten kandang wedhus, gitu. Ayam manggon ten kandang ayam, gak ngoten nggih. Sapi manggon ten kandang sapi. Nak wong apik manggon ten kandang ya apik kan. Ngoten nggih. Berarti ngoten niku. Nek yang seneng kumpul-kumpul tiyang sae, tetep dados tiyang sae teng panggonan sae. Panggonan sae niku napa? Panggonan ingkang boten didamel maksiat niku sae. Terutama masjid. Niku ngoten, enten masjid damel maksiat. Mboten enten. Nggih manggon panggonan ingkang boten damel maksiat. Terus temeniku didamel taat, damel ibadah. Iku tetep panggonan sae. Panggonan elek niku napa? Panggonan sing damel kemaksiatan. Contoh cita-cita eleke wong. Al-Qasas kakang rumpi ngoten. Cita-cita aibe wong iku panggonan elek. Berarti nek wong ning manggon iku duduhana wong sing kirang apik.
apik niku ngoten mawon. Makane perlu dirubah. Makane para nabi iku nggadahi tempat khusus, menjadikan tempatnya tempat ingkang sae. Tenggiyane khusus wiridan dados tiyang tempat sae. Niku ngoten. Lan jenengan alhamdulillah saged kepanggih wonten ing tempat sae, jeneng temati tiyang sae. Lah tiyang sae saged ketemu sing surgane Allah Subhanahu wa taala. Ning swarga ana kancane Bu, Pak, iku sedih. Contohnya Nabi Adam lah. Nabi Adam kan swarga nggih piyambakan. Dicawisi bidadari pinten saranjang iki pinten Ustaz Irfan Hakim. 70 nggih saranjang. Meskipun saranjang ku 70 iku gak nikmat. Isa nikmat bojone kon Jawa kan bojone ta donya. Tak kandhani Bu jenengan dadi bapak-bapak agak saken mlete, gak kepen bojoku kok salah. Nabi Adam sing dicawisi pirang-pirang isih kepengin duwe bojo bolos sing padha menungsane. Sinten kepengin Ibu Hawa ngoten. Contohnya ngaten wani barate. Jenengan ten Sulawesi, ten Ambon, ten Papua gadah kancah rencang kata lebih seneng pundi kalau rencang saking Malang? Logikane ngoten mawon, seneng pundi? Kok Malang sami mawon terus swarga caos bidadari pirang-pirang 700.000 lebani ngati luwih nikmat, luwih bahagia dengan istri tercinta ketika di dunia. Makanya Bapak Ibu, bagaimana cara panjenengan bisa mengajak istri panjenengan besok masuk surga ini pun Allah Subhanahu wa taala. Sedih panjenengan ganti bojo swarga bidadari kok sedih, yakin sedih jenengan. Tak kandhani jenengan. Maka gak usah komlete dadi wong lanang mboten usah. Oh piye bojoku dadi apik ning swarga wis mae ngoten. Ngoten nggih, mlebute Nabi Adam mawon lah. Ngoten. Apa nek saiki sing olah sing robar nikah bolak-balik. Siji ae gantek-entek. Ngopo nek tambah soro ning awak ngoten nggih. Lah remek nggih. Lha niku ngoten. Lha niku ngoten nggih. Kula cita kalih panjenengan ku ahli swarga. Nek swargane diisi tiyang kathah iku kepenak saged cangkrukan ngeten iki jagongan kalian kan enak Pak Mudin dagang Mas. Pak Nawi oke ngoten kepanggih Pak Yasin kepanggih kepenak nang swarga kancane kathah nak sering kempal wonten ing majelis sae majelis sing dinti itu ya Allah Subhanahu wa taala. Niku ngoten cita surga malah ngoten nggih. Niku ngoten nggih mekaten sadèrèngipun dalem majelis enten kabeh tanglet monggo. Ibu-ibu monggo kabeh tanglet Bu. Nah, ditakoni sae niki. Ditakonane pripun nak menawi wonten triyang sing jaler sing asli sedo riyin. Ngoten sing jaler nabi meneh ngoten nggih. Oh, ngoten. Iki ada indikasi. Pak Modin. Oh, ngeten nggih. Mengeten menawi suami istri salah setunggal meninggal, kok yang meninggal istri jaler menikah lagi besok digawa bareng ana ing swarga. Besok digawa bareng ning mlebu wonten ing swarga. Nak sing lanang iso mlebu. Digawa bareng Pak. Digawa bareng. Menawi sing meninggal jaler dhisik mirsani menawi tiang jalan kok ninggal dhisik sing estri tangsih tergantung menawi menikah lagi ikut tergantung suami yang kedua. Tergantung suami yang kedua. Kok saged nggih keranten kula gadah cerita iku Ummu Salamah. Ummu Salamah ikut ceritanya cinta sampai mati sampai dengan Abu Salamah. Ingat cerita? Oh. Ya ceritanya ketika Abu Salamah itu peperangan dan terkena panah senjata
di Sakaratul Maut pesan gini sebelumnya, Ummu Salamah ngaten, apa yang terjadi ketika saya meninggal duluan? Jawab sama ngeten, Kang Mas, saya tidak akan menikah lagi ketika panjenengan meninggal lagi, karena Kanjeng pernah mengatakan ketika seorang wanita menjadi janda dan tidak menikah lagi, besok akan mengangkat suaminya masuk surga bersama-sama di surga. Iku ngoten. Makanya dadi rondo ojo nikah meneh. Niku Ummu Salamah, Bu. Mbak Ummu Salamah pernah didhawuhi Kanjeng Nabi karo Abu Salamah, jenengan nak meninggal saya tidak akan menikah lagi karena saya akan menanti panjenengan di surga, nanti sama-sama di surga. Terus Abu Salamah pripun? Oh enggak, ngene anu Mi, ketika saya meninggal, ketika ada orang yang lebih hebat, lebih mulia, lebih derajat lebih tinggi daripada saya, menikahlah lagi. Akhirnya Abu Salamah meninggal. Ketika meninggal, Ummu Salamah menikah lagi dengan sinten? Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya derajatnya Kanjeng Nabi tetap di atasnya Abu Salamah. Lho niku Bu ceritane. Makanya ketika ada wanita menjadi status janda, kok yang menikahi lebih tinggi dari suami yang pertama, nikahlah. Tapi kalau 50-50 dan sama, jangan lakukan. Emang status janda, karena janda godaannya lebih menggoda. Ngoten. Niku ngoten Bu, iku ceritane ngoten. Lan niku ngoten Bu, iku hikmahnya manfaatnya yang janda niku ngoten. Sangat istimewa, dimuliakan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Niku ngoten. Niku Pak Mudin pun paham nggih? Oh untung Pak Mudin tanglet. Tanglet warna akeh Pak Mudin. Niku ngoten. Pak Mudin. Mangga malah Ibu, ngetanglet malah. Boten enten? Boten enten, nak boten enten kula lajengaken. Ngoten. Pak Mudin tak ngetanglet. Ibu-ibu mau coba canda malih sanes ya. Faslon utawi kiku ana fasal suci lan iki jelasaken tata carane mandi sing paling bener sing sesuai aturan niku pripun niki Bu. Ngoten. Furudul ghusli utawi pira-pira fardune wudu. Lah iki fardune wudu maksudnya yang jenengan lampai sinten kemawon menawi ajeng-ajeng lampai mandi junub niku kedah melakukan dua perkara niki Pak. Isnani iku wonten kalih, namun kalih gampang Pak namun kalih, tapi dua ketika kalih dua tapi rada abot. Setunggal an niyatu iku niat. Lah niki wau kula pun sanjang kalih panjenengan. Niat itu penting karena niat itu yang membedakan ibadah seseorang itu di niatnya. Niat itu penting Pak. Innamal a'malu binniyat. Amal perbuatan manusia itu dadi apik, entah sabit bahasa Malang atau sabit Pak. Selurit, arit. Tiang niku sami-sami beto arit dan pinggir mergi. Ngaten. Sing setunggal aku nggawa arit engkona ana X tak gorok gulune. Sing setunggal aku nggawa arit tak gawe rijik-rijik pinggir embong. Sing pertama nggawa arite haram, sing kedua nggawa arite malah sunah, amal baik. Ku padha-padha nggawa arit tapi tergantung niate. Maka mriki pokok utama tiang mandi niku niku niat. Karena salah niat dados aduse niku mboten sah. Jenengan adus jinabat kok mboten paling fardhon lillahi ta'ala, lu mboten angsal. Niate nawa itu apa? Ngampun nate sun adus lillahi ta'ala. Lu dadi adus sunah. Kudu niat ingsun adus krana jinabat
sebab sangka haid, sebab sangka nifas, sebab saking melahirkan, sebab saking kumpul bojone, sebab mau mati, sebab saking napa malih keluar sperma dan sebagainya. Itu harus diniati, boten saged. Pertama niat. Ngoten. Niki. Ya niku sing nomor kalih wasani takang nambang pindho takmimul badani iku ngratake awak bilma iklan banyu. Lah niku namung kalih Pak. Nah syarat fardune ingkang nomor kalih iku ngratake banyu dari ujung rambut sampai ujung kuku. Berarti niatnya pertama yang tempat niatnya jenengan tinggil niatnya biur niki langsung niati ten mana panjenengan. Berarti biur mulai pancuran nggih, mulai pancuran ngoten iki kemarin terus ngoten. Natinson atus jinabat saking head fardhon lillahi taala. Indonesia mawon atau bahasa Jawa mawon angsal Bu Pak. Boten usah nawaitu luhus lar jina lirafil hadasil akbari minan nifasi fardhon lillahi taala. Oh mlampah kesuwen. Wis natinson atus jinabat saking head fardhon taala ten manah. Ngoten mawon. Ngoten mawon cekap. Jenengan basa Jawa angsal, bahasa Indonesia angsal, bahasa Dura nggih angsal, bahasa karepe. Lah awak ini kan ngikuti ajaran Islam kan saking Arab. Nggih. Ajaran Islam saking tanah Arab. Mila sithik-sithik ten kitab nggih nawaitul husla, nawatin sun aku adus ngoten artine Pak. Jenengan ati ngoten angsal. Sing mboten angsal kun jenengan salat diganti bahasa selain bahasa Arab ku mboten angsal. Ngoten Allahu Akbar, Allah Maha Besar enggak boleh. Itu sudah paketan dari Allah kan salatnya harus seperti itu, enggak boleh dirubah. Tapi kalau doa niat boleh pakai bahasa daerah masing-masing. Ngoten. Berarti niat lajeng toya niku dari ujung rambut sampai ujung kaki nggih kedah membasahi sedanten. Jangan sampai ada setitik meskipun bahasane sak dom, sak jarum niku mboten basah mboten sah. Makanya hati-hati. Wonten napa malih sing lem napa malih niku pokoke bahasa ngoten-ngoten niku Pak. Getah, cat dan sebagainya niku mboten sah atus panjenengan. Menawi mboten sah kok iman mandine Pak. Niate entuk pahala tapi kerjaane gak sah. Lho niku ngoten. Mboten sah. Tapi jenengan pun asal niate adus. Menawi mboten ngertos lho. Betul? Dengesan apa? Oh lipstick. Lipstick menawi tebel kudu digosok dhisik. Sampai kapan? Sampai merah-merahnya sudah tidak bisa menjadikan air berwarna. Tapi nggak bisa berwarna, wajib ical. Tanggai. Kopos ngeten sama dengan bedak. Dengan bedakan biasanya kan mantan baru kan dempulannya setengah senti kali senti ya. Nggih. Lha iku dadi kuasai. Lah niku tesih kantel ten tangan, niku boleh saged napa tembus. Nak menawi namung meresap niku mboten sah. Karena keterangan mriki bisa lil mai, banyu kudu mengalir, Pak. Ten awak niku kudu mengalir. Ngoten. Kudu mengalir. Makanya adus jinabat sing paling poin iku langsung njegur ten ya temen dit Pak. Ten kali menawi jenengan jegur ten jeding kuwi mboten angsal. Mboten angsal jenengan. Madzhab Imam Syafi'i jenengan jegur ten jeding iku mboten angsal. Mboten angsal iku ada dua kemungkinan. Bisa haram, bisa makruh. Bisa makruh, bisa makruh. Malah jenengan kencing ten mriku tambah parah. Lho biasanya kan tambahan itu yang kungkum biasanya kan medal. Jujur mboten jujur kelonong lampahi.
Ini ngoten. Nak ten jeding iku wonten dua kemungkinan. Pertama haram, kedua niku makruh. Ingkang haram menawi ten jedinge niku mboten wonten dua kula. Utawa peres dengan jegur ilang, iku haram. Sing nomor kalih makruh menawi jedinge wonten 3 meter atau 3 meter aman, kados kolam renang. Kolam renang jeding niku nggih. Ini kan ombo tapi mboten mengalir, tetep hukume makruh. Makane jenengan junub mandi ten toya ingkang boten mengalir iku adalah tidak boleh. Kalau air mengalir jenengan jegur iku angsal sak kapoke. Contohnya ten mendit iku dijamin sae jenengan Pak. Pokoknya nak ten mendit dijamin sae jegur ngoten niku jenengan 1 menit 2 menit itu dijamin sae. Nah menawi kolam renang kan ngapa nggih jegur balik kadang dikencingi dan sebagainya kan makruh Pak, karena kolam renang niku kebak kotoran temen niku kira-kira nggih. Juga keterangan di selanjutnya napa kencing di tempat air yang tidak mengalir juga tidak boleh Pak. Jangan kencing di tempat air yang tidak mengalir itu gak boleh, tapi di air yang mengalir itu boleh, tapi dengan catatan kalau siang, kalau malam juga tidak boleh. Ini ngoten, jenengan kencing ten air mengalir tapi malam hari juga tidak boleh. Makanya nak malam-malam jangan kencing di air mengalir, iso disontek jin ya. Sakit kan bukan ngasal, karena malam-malam menawi si malam iku jin ambil air untuk minum. Niku ngoten, tidak boleh. Tapi kalau siang yang mengalir boleh, yang tergenang atau tidak mengalir tidak boleh. Sama dengan mandi. Ngoten panggih. Tapi kalau mandi boleh, karena enggak tidak ainiahnya yang kotor. Karena jeruk kotoran kan hilang, madan kan hukmiahnya kan apa ya, hakikatnya kan boten ainiahnya. Kalau kencing kan ainiahnya kelihatan. Ingatan niku ngoten panggih niku jangan mandi ning kulah ya boten salah ngoten nggih. Ngaten menten malih pesampun di minggu Jumat ngajeng niki syarat-syarate wundu ngoten nggih. Makaten ingkang saged kula aturaken mugi wonten manfaat. Nggih, bismillahir Fatihah. Ya kana astagfirullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin alaihi tabaraka wa ta'ala an kulli syai'in alamin hamdulillah alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana وعلمنا بما ينفعنا اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أرنا الحق وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وصلى على سيدنا محمد وسلم سبحان ربك وسلم على بسر الفاتحة أنا فمنكم والله ما فيك لم يترك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.